Napa pripun, Bu? Nggih. Wali Songo duit kalian jenengan. Oh, Wali Songo maneh. Nggih, niki damel teh packing. Amit. Nggih, monggo nyanyi. Jenengan mawon nah, nggih, masyaallah. Nggih. Niki utine wong ngepung iki. Nggih. Ayo, monggo mriki Mbak Uti. Nggih. Masyaallah, nggih. Masyaallah, nggih. Nggih gelange mak keroncong. Mboten napa-napa nggih. Mboten pamer gelang nggih. Oh, nggih, pamer gelang mboten napa-napa. Monggo silahkan. Wali Shala. Ibu sinten? Budetika. Budetika sing nguasai ahli urat sak Jawa Timur. Budetika. Ahli urat. Bu, ancen gerak-gerike wong sing duwe gelang sampe gak duwe gelang kok seje nggih, Bu nggih. Nggih. Nek wong gak duwe gelang ki nang kene nyambi ngene. Ayo monggo, Budetika, Wali Songo. Ayo, Sunan Gresik Maulana Malik. Op. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Bonan. Hop. Lupa. Ya saya. Cek lirik Rian. Ayo cek lirik Sunan. Tolong cek aja ditabui dhisik. Tolong dibantu ya. Iya tak bantu. Ayo. Sunan, ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Ibrahim. Ayo Sunan. Sunan Gresik. Sunan Ampel. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Kali Sunan Giri apa Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Maktub Maulana Maktub Sunan Derajat Raden Khosim Sunan Kalijogo Raden Sahid mantep Sunan Muria ya, Raden Umar terus? Sunan Kudus Ja'far Sodik Sunan Gunung Jati Sarif Hidayatullah Sarif tambah oso Sarif Hidayatullah terus refi Sunan Gresik kondang ilmu dagange Sunan Ampel fasafah moh limone ambek goyang-goyang Sunan Giri tembang dolanane Sunan Bonang musisi gamelane Sunan Derajat pepali pitune Sunan Kali jaga wayangane Sunan apa Sunan Muria ngemu tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung Jati politike ayo padha eling salawase tepuk tangan
Wes, saiki monggo jenengan piyambak diiringi ambek grup, yuk. Sunan, ayo, ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Matung Sunan Ampel Raden Sunan Raden Sahih Mereki. Kulah pakai op. Duet. Op. Diam. Sik. Kulah badhe takon serius kali ibu niki. Ki gelangi pirang gram? Niki niku. Nemu. Nemu. Nemu teng pundi? Nemu teng pasar menganti toko gajah. Nggih, niki jenengan kula menyanyi mawon. Oh, menyanyi mawon. Nggih. Ya pun. Ben apal kula nggih. Ben apal. Iki sak apal ta gureng? Masih dereng. Oh, dereng. Nggih, nggih. Ndep niku mawon, sak niki kula kepengin duet. Duet kali kula. Nggih. Oh, lagu napa? Lagu niku wau, Alamate Anak Soleh. Ya saya coba. Coba saya cek lirik. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Mampus. Jare duet. Monggo ayo duet kali kula. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Uga gawe pecek kaping papat mulia kaping papat nama malam anut ing elmune dadi tanggung jawab orang ngawulane. Nggih, pun nggih mangke kula pinarakaken napa. Napa kok mikir dijaluk? Nggih. Aku tidak mau berpisah denganmu. Pun nggih pun. Nggih. Nggih. Napa? Napa? Wali Songo setunggal kan. Wis mari. Wis mari. Napa? Sepi ndak lagi ben mboten lali. Nggih. Nggih. Iki tiyang ngepung ta? Nggih. Masya Allah, nggih. Nggih ngeten iki berarti tiyang ngepung niku nggih. Berarti tiyang ngepung niku nggih ngoten niku. Nggih.